Bismillahirrahmanirrahim. Mancuk goblok kabeh to. Ngene iki piye ngarep entek iwak? Cangkeman mancing ora ngoceh wae. Baku kowe, wari-wari nek mancing ning kene. Lakuanmu ki lho. Awake gede-gede. Oh iya yo. Piye iki? Kowe iki sing ngomong kolame mbahmu. Wong mancing enak-enak malah jeguri kok. Ading ya. Munggah ke wong taluru. Rene, hoi. Rene, munggah ora. Anu. Tangi, enek wong mancing malah turu. Jancuk iki wong turu digugahe lho. Eneng apa jane? Wong kocok loro kae lho. Apa? Di sapa wong iki? Endi? Kae lho, wong loro, kocok kae. Endi wong iki? Hoi. Maksudmu apa nganggoni kancaku mancing ning kene, ha? Kowe iki sapa kowe? Ya enggak terima kowe mancing nang kene. Mas. Mending saiki damai wae, Mas. Ngene iki. Wis saiki mending damai wae, Mas. Damai wae iki. Piye penak. Piye iki, Cak? Yo, piye masing. Kau jelema apa mbek dewang-dewang kok anu. Mas. Ojo bilang meneh. Mas, Mas. Gak oleh kaya ngono meneh. Yo iki enggak terima lho, Mas. Ya Lah wis iki sing anu iwak iki sapa nek iwake. Balik wae mumpung sore. Yo saya Balik. Mancingnya ke wong. Mancingnya mau ndi yo? Mancing takok.